Cek persiapan tes satu cek satu as cek left cek sabun jelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa nashkuru ala ni'amillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la hawla wa la quwata illa billah ma ba'du. Pemirsa semua yang kami muliakan, wabil khusus jamaah Al-Manjah putra putri yang kau belum muliakan, hamdan wa syukran ala ni'amillah, selalu muji syukur kepada Allah Ta'ala atas semua limpahan rahmat hidayah beserta maunahnya yang sampai hari ini kita masih mendapatkan semuanya, sehingga kita masih bisa bertemu walaupun melalui live streaming. Semoga menjadi kebaikan untuk kita semua. Sholawat ma'assalam selalu terlimpahkan kepada beliau, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang selalu kita ikuti syariatnya. Semoga kita selalu diakui sebagai umatnya dan selalu mendapatkan syafaatnya miyaumi hadza ila yaumil qiyamah. Biqaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jamaah yang saya muliakan, malam hari ini kita mengkaji seperti hari-hari sebelumnya, sebelum ada godaan corona. Jadi kita ngaji biasanya bertatap muka, saat ini panjenengan menatap HP-nya. Kita mengkaji kitab Kifayatul Akhyar, masih dalam bahasan makmum dan imam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin Allahumma amin. Summa syartu husulil jamaati, nuli utawi syarat hasile jamaah
iku ayyan ya yen to niat sapa al makmum al itimama ing anut imam ma'at takbiri sartane takbir. Li anna tab'iyata krana sak temene sifat anut iku amalun perbuatan, pekerjaan, amal. Faftaqarat mongko butuh apa tab'iyah ilan niyati maring niat. Mulane fadakhalat mongko kalebu apa tab'iyah fi umumil hadis ing dalem umume hadis. Syarat berhasilnya jamaah diantaranya yaitu makmum harus berniat mengikuti imam beserta takbir. Jadi saat makmum itu takbiratul ihram, Allahu Akbar. Nah, saat itu dalam benak si fulan makmum itu ada kerentek niat, niat anut marang imam. Li'anna tab'iyata amalun, karena perbuatan mengikuti itu sebuah pekerjaan, sebuah amal. Sedangkan semua amal itu tentu butuh pada niat. Semua pekerjaan itu membutuhkan niat. Fadakhalat fi umumil hadis, maka tab'iyah atau perbuatan mengikuti ini masuk pada kategori umumnya hadis innamal a'malu binniyat, bahwa sesungguhnya semua amal tergantung pada niatnya. Maka amal mengikuti dibutuhkan niat mengikuti imamnya. Jadi semua makmum harus punya niat mengikuti imamnya. Niat itu digerakkan di saat takbiratul ihram. Nah, seperti itu. Harus ada niat. Wa yakfihi lan nyukupi ing masbuk. Ini masih membahas tentang masbuk kemarin. Apa ayan wiya yen to niat sapa masbuk al imama ing anut imam bil mutaqaddimi kelawan wong kang ning ngarepe. Wa illam ya'rif lan senajan ora weruh sapa masbuk ainahu ing kahanane mutaqaddim. Jadi seorang makmum masbuk seumpama niki bahasane kemarin masih masbuk ya. Makmum cukup dia mengikuti orang yang ada di depannya saja. Dia mengikuti imam yang ada di depannya. Walaupun dia tidak tahu keberadaan atau keadaannya si imam itu, tidak tahu siapa namanya, beliau itu siapa yang imam, dia tidak tahu. Nah, itu sudah cukup dia mengikuti orang yang ada di depannya saja. Falau nawa mongko lamun niat sapa makmum al-iqtida'a ing anut bi Zaidin kelawan Zaid. Bi Zaidin ing Zaid masalan ing dalem umpamane fabana mongko kari-kari pertelo apa ana sak temne al-mutaqaddim ayil imam iku Umar. Ya lam tasih mongko ora, lam yatasih mongko ora sah apa salate. Dan seandainya makmum ini mengkhususkan niatnya, aku makmum datang Imam Zaid, semisal seperti itu, dia mengkhususkan bermakmum kepada imam yang bernama Zaid, seumpama setelah salam baru dia tahu, loh ternyata imamnya bukan Zaid, ternyata imamnya Umar. Ini sholatnya tidak sah karena mengkhususkan imam. Jadi makanya makmum cukup aku ikut orang yang ada di depan itu saja, tidak usah mengkhususkan siapa orang tersebut. Masalahnya nanti ketika dia mengkhususkan dan terus
ketahuan ternyata orang lain, malah jadinya ndak sah sholatnya. Kama law ayana kaya oleh lamun nertentokake sapa musolli al mayyita ing mayit fi sholati janazatin ing dalem nyolati jenazah wa akhta'a. Kari-kari luput sapa musolli utawa wong sing nyolati mayit makmum utawa boten makmum musolli sekalipun musolli misal nyolati mayit ya latasihu mongko ora sah apa salate musolli. Seperti orang yang sedang mensolati mayit dan dia mengkhususkan pamane nentokno nyolati mayite Umar, dia ternyata salah, yang mati di mayit yang di depannya itu ternyata Zaid. Nah, itu salatnya tidak sah. Maka cukup usul di sunnata hadzal mayyiti, seperti itu saja. Wa hadza lan utawi iki iku adamu sihah iku idam lam yusru ing dalem nalikane ora gawe isyarah sapa musolli. Ketidaksahan ini kalau memang si musolli itu tidak membuat satu isyarah. Lah seandainya si musolli membuat satu isyarah bagaimana? Falau asyar. Mongko lamun gawe isyarah sapa makmum, sapa utawa sapa makmum nggih. Dadi ketidaksahan si makmum menertentukan apa? Kan tadi bahasanya makmum ketika mengkhususkan imam si fulan, ternyata yang imami bukan si fulan. Nah, kan boten sah salate. Lah ketidaksahan itu karena dia tidak membawa isyarah, tidak memakai isyarah. Lah kalau asyarah mongko lamun gawe isyarah sapa makmum kama lau qala kaya oleh lamun maca niat lamun ngucap sapa makmum usolli salat sapa ingsun khalfa Zaidin ing dalem sakmurine Zaid hadza ya iki al hadir. Kalau seperti itu ya fawajhan, maka ada dua wajah. Qala ngendikan sapa al-imamu Imam Haramain wa Ibnu Rafi'ah lan Imam Ibnu Rafi'ah al-manqubu tawi sesuatu yang disampaikan oleh Imam Haramain atau Imam Ibnu Rafi'ah itu al-batalah batal semua. Seandainya si makmum itu pakai isyarah, satu contoh, dia niatnya seperti ini, usolli, dia mengucapkan seperti ini, usolli khalfa Zaidin hadza, aku sholat di belakangnya Zaid ini. Zaid ini artinya adalah orang yang hadir di depan itu. Seandainya dia mengucapkan seperti itu, maka ada dua wajah. Menurut Imam Haramain dan Imam Ibnu Rafi'ah, apa yang diucapkan itu tetap membatalkan, tetap tidak sah. Niat semacam itu tidak sah, sholatnya tetap batal. Akan tetapi wasohahalan yukhehake sopo an-Nawawi, Imam Nawawi asihhata ing kebolehan ing sahnya sholat tagliban krana menangake lil isyarati maring isyarah walau lam yanwi lan senajan ora niat sapa masbuk sapa makmum ngoten al-iqtida'a ing anu in aqadat mongko sah apa salate makmum munfaridan hale dadi salat dhewean, artinya tidak mendapatkan fadilahnya jamaah. Imam Nawawi mensahihkan sahnya salat karena memenangkan isyarah. Wa sahhahan Nawawi as-sihhata taghliban lil isyarah. Kalau Imam Haramain dan Imam Ibnu Rafi'ah tadi tetap membatalkan, ya, tidak mengesahkan. Imam Nawawi mengesahkan karena memenangkan isyarah yang berbentuk lafal hadza. Hadza artinya ya orang yang di depan saya ini. Maksudnya seperti itu. La walau lam yanwi al-muqtida, seandainya masbuk, ini kembali kepada makmum masbuk, tidak mengikuti, berniat untuk tidak mengikuti.
ya tetap sah sholatnya. Dia masbuk, datangnya terlambat, ya, tapi dia tidak mempunyai niat mengikuti imam, ya sah-sah mawon sholatnya. Akan tetapi tidak mendapatkan fadilahnya jamaah. Dia seperti dia sholat munfarid seperti itu. Tidak niatnya tidak ikut imam pun. Karena mungkin beliau itu mengikuti Imam Ghazali. Karena Imam Ghazali kan mengatakan bahwa masbuk itu tidak akan mendapatkan satu rakaat. Kemarin tidak dikatakan yang dikatakan oleh Imam Al-Ghazali kemarin, bahwa Imam Ghazali tidak mendapatkan jamaah kalau tidak mendapatkan pahala jamaah kalau tidak mendapatkan satu rakaat. Imam Ghazali mengatakan seperti itu. Jadi pendapat Imam Ghazali, jadi orang itu tidak mendapatkan pahalanya jamaah kalau tidak mendapatkan satu rakaat. Lah makmum ini mungkin masbuk ini datangnya imam sudah terlanjur tahiyat akhir. Misalkan duduk tahiyat akhir. Nah, mungkin dia karena mengikuti Imam Ghazali, mungkin kemudian beliau ya alah wis ora ono nilai jamaah ya, wis ora ono sisan. Misalkan semacam itu ya bisa saja kan. Nah, maka dia artinya tidak mendapatkan pahala jamaah. Dia seperti orang munfarid. Ya orang munfarid, bukan seperti imam munfarid karena tidak niat mengikuti. Summa intabi'an. Nuli lamun anut sapa makmum al imama ing imam fi af'alihi ing dalem pira-pira penggaweane imam. Ya batalat mongko batal apa salate imam alal ashafi salate makmum alal ashahi ing atase kaul kang sahih. Lah dia itu tidak berniat makmum kan, wong ora niat ngikuti imam. Dia itu munfarid. Nah, tapi gerakannya mengikuti gerakan imam, ya batal salatnya menurut kaul yang sahih. Wong dia itu misalkan saja di tengah-tengah perjalanan sholat berjamaah, si makmum ini melihat batalnya imam, tapi dia sebagai makmum sendiri, dia itu sendirian, makmum sendirian. Dalam perjalanan sholat, dia melihat batalnya imam. Dia akan wajib keluar dari jamaah. Dia berarti wajib berniat munfarid. Tapi dia itu pekewuh, nek aku disi imam karena mungkin imame itu sudah sepuh, wayah sujud atau wayah apa itu imame itu kelihatan bokongnya sarungnya suwe atau kelihatan dalam kakinya itu ada najis. Nah, kan dia tahu imam sholatnya ini lagi batal. Kalau dia terus mengikuti kan malah menjadi batal. Wong dia itu berjamaah sama orang yang batal sholatnya, maka dia harus keluar dari jamaah, dia munfarid. Nah, setelah dia munfarid, mungkin imamnya sudah sepuh, dianya masih muda, bacaannya lebih cepat dia. Tapi dia mau nyelip niku emoh. Wis tak nututi imam ae tapi niatku munfarid. Nah, ini batal malah sholatnya. Batal, wong sudah niat munfarid kok malah masih mengikuti. Itu ya tetap batal menurut dapat di sini seperti itu. Selip mawon ben cepet sampean. Dadi imame mau bar salam delok imburi dak ana wong. Ya nek iso gak ngono tapi dikandani bar sampean ana teleke kakike nyuwun sewu batal salate utawa mungkin napa sarungnya suwek dan lain sebagainya, kelihatan auratnya, misalkan seperti itu.
Kemudian falau syakka mongko lamun mamang sapa makmum fi asna'is sholati ing dalem tengah-tengah salat. Fi niyatil iqtidai ing dalem masalah niat anut mau. Nudira mongko den tingali apa syak. Intadaka lamun dadi eling sapa makmum qabla ayyuhdita ing dalem sadurunge yen to mujudake sapa makmum fi'lan ing penggawean ala mutabiatil imam ing atase anut imam ya lam yatu mongko ora bahaya apa syak. Lah seandainya makmum ini ragu di tengah-tengah salat itu dia ragu. Di tengah-tengah salat dia ragu tentang aku mau niat anut imam ta ora ya. Lho ngoten. Padahal sing jenengane makmum sampean niat jadi makmum kan otomatis berniat anut imam. Nah ning dene niku lagu ning tengah-tengah salat ku mamang. Aku mau ku apa jenenge niat anut imam ta ora. Lah ngeten iki nek wonten kejadian ngeten iki di tengah-tengah salat mungkin baru dapat dua. Ngeten ya, dapat dua di tahiyat awal kemungkinan seperti itu. Dekne pas lungguh niku agek eling. Wah, pas ngaji kae iku dikandakno kudune wajib anut kok. Kari-kari aku iki mau wis anut ta urung? Dia ragu. Maka dilihat dulu. Kalau memang makmum tersebut ingatnya itu sebelum dia mau terwujud mengikuti pekerjaan imam, misalkan baru tahiyat awal dekne lagi eling. Terus elingnya dekne niki sadurunge dia mengikuti pekerjaan imam berikutnya dari ingatnya, ngoten lho, dari dekne eling, bareng eling dekne niku mamang to aku mboten kok eling, mamang ngoten eling kalau dia itu dekne niku mamang asale untuk tahiyat awal pas lungguh dekne mamang aku wis anu tau urung ya. Aku mau anu tau urung ya. Nah. Terus dia itu ingate ngeten niku sadurunge dekne iku mewujudkan pekerjaan imam yang berikutnya ala mutabiatil imam. Yo fala ya dulu. Dadi ngeten. Pas tahiyat awal, pas lungguh dekne mamang. Aku mau wis niat anut tahdu. Nah, elinge kok sadurunge melakukan pekerjaan yang berikutnya niki ndak masalah. Tapi wa in tadzakara elinge melan lamun eling sapa makmum ba'daan ahdatsa ing dalem sakwuse yen to mujudake sapa makmum fi'lan ing penggawean ala mutabiatihi ing atase anute imam ya batal salatu. Ingeten. Nak dekne iku ingat ngeten nyuwun sewu. Dadi ning tengah-tengah salat mungkin dia itu baru berdiri salah keterangan awal kula baleni. Baru berdiri bar takbiratul ihram Allahu akbar. Dia itu baru ingat. Aku mau mamang ngoten mam, anu tak durung ya. Karena nyuwun sewu, keraguan itu kan pasti akhirnya diambil kepastian atau diambil sesuatu yang paling pasti. Satu contoh, aku mau wis mangan tah durung. Sing pasti niku berarti durung. Kan ngoten. Aku mau wis batal tah durung. Yang pasti adalah durung. Ngoten. Berarti asale dicipuk asale berarti wis wudu. Lah nek aku mau wis wudu tah durung, asale berarti mboten wudu. Lah iki mau yo ngoten. Aku iki wis mau niatku mau anut apa ora? Berarti diambil kepastiane napa? Ora. Maka ketika dia itu niat ilinge kaya ngono sebelum dia itu melakukan pekerjaan sing mengikuti imam. Pas takbiratul Allahu Akbar. Aku mesti niat anut ta ora ya? Wah ya berarti ora. Terus dilanjutkan wis niat ingsun
anut. Soale durung ana wujud melu nututi imam, durung ana wujud mengikuti imam. Tapi kalau dia itu ingatnya setelah dia sudah mengikuti imam, batal sholatnya. Paham ya? Batal sholatnya. Niat beda dengan rukun yang satu ini, beda dengan yang lain. Walaupun Imam Ghazali lagi mengatakan niat itu bukan rukun, niat itu syarat. Nih, berat nih, syarat lebih berat daripada rukun. Kenapa? Karena syarat itu kudu kegawa minal awal ilal akhir. Jadi jenengan itu niat sholat niku nak ora minal awal ilal akhir kudu jenengan eling terus. Nah aku iki sholat. Padahal sampean niku nak pas sholat itu jarang elingi sholat. Jarang eling sholat tuh nganti ngene ya. Aku untuk loro potong gula. Kowe mulapo kan ngoten. Berarti kan ora sadar nak sampean niku sholat, ana sujud, ana rukun ora sadar. Ya pokoknya saking kulinane ngoten lho. Saking kulinane dhuwur ping 4, asar ping 4, maghrib ping 3. Ngoten saking kulinane. Anak umpamane sampean lho, syaratnya sholatnya diantaranya harus suci dari hadas besar dan hadas kecil. Diantaranya syarat. Seandainya syarat ini hilang, artinya misalkan hadas kecil sampai kedatangan hadas kecil. Satu contoh ngentuk dus berarti wudune batal. Sholatnya batal apa betul? Batal karena apa? Karena terputus oleh syarat. Syaratnya batal. Maka sholatnya batal. Lah nak niat sampean dadekno syarat kaya Imam Ghazali, biar sampean lali terus nak niat nak iki sholat. Wayah sholat niku enak-enake mikir ngoten nggih. Wayah sholat enak-enake mikir, barang ilang kecekel ngoten wayah sholat. Nah, ana sing sholat mikir corona wedi. Macam-macam. Nah, seperti itu. Kemudian li'annahu fi hali syakki, li'annahu krana sak temene makmum fi hali syakki ing dalem tingkah keraguan, iku hukmuhu utawi hukume makmum iku hukmul munfaridi, hukume kaya hukume wong salat munfarid. Walai salan ora ana lahu iku tetep kedue makmum apa al-mutabi'atu anut. Hatta lau urido hingga lamun den anyar tekan utawa den pitokake lahu maring makmum apa asyakku keraguan. Utawa hatta lau urido hingga lamun anyar teka lahu maring makmum apa asyakku keraguan. Urido den pitokake mawon. Fit tasyahudi ing dalem fit tasyahudil akhir ing dalem tasyahud akhir tahiyat akhir maksudnya laya juzu mongko ora wenang lahu kedue makmum apa ayu dipayanto mandek sapa makmum ngandhekake sapa makmum salamahu ing salame makmum ala salamil imami ing atase atau berdasarkan salame imam. Nah, ngeten. Karena makmum di saat dia ragu, hukumnya makmum sing saat ragu seperti itu seperti hukumnya wong sholat munfarid. Jadi nek ana wong mamang ning gone mamange mau saat dia ragu seperti itu hukumnya kaya wong sholat munfarid. Maka dia tidak perlu mengikuti imam. Hatta seandainya hingga seandainya saja keraguan itu datang di saat tasyahud akhir, sehingga keraguan itu datang di saat tasyahud akhir. Bagaimana? Ya tidak boleh dia berhenti dari tahiyatnya, sudah selesai tahiyatnya tidak salam, menunggu salamnya imam, ini tidak boleh. Misalkan jenengan awal-awal kan masih mengikuti kita, masih mengikuti imam, masih mengikuti imam.
kari-kari jenengan wis tahiyat akhir lagi ada keraguan. Waduh, aku mau wis niat imam tak durung. Niat anut kan niat imam. Loh. Artinya ngeten lho, jenengan anggere salat ngoten mawon, mama. Nak jenengan wis, lah aku kok gak tau niat anut. Lah ya ora kudu niat anut. Sampeyan niat menjadi makmum. Sampeyan berniat menjadikan orang di depannya panjenengan itu sebagai imam, itu sama dengan dia wis niat anut. Tiba-tiba saja jenengan itu wis kadung tahiyat akhir. Ngeten kadung tahiyat akhir. Lah ngeten iki lagi eling, lagi mamang. Mamange teko nak pas tahiyat akhir. Nah iki sampean ora entuk terus ngenteni salam imam sampean lagi salam ndak oleh malah batal salate. Oh ngoten. Harusnya yo langsung salam saja. Makmum bar imame ngamuk yo kena. Lho kok malah disiak aku tuh salam kok. Nah, aku mau mamang malah keteke urung niat anut sampeyan. Nah, seperti itu. Jadi ketika seseorang itu datang keraguan, dia sadarnya dia sebelum dia mengikuti imam, maka masih sah sholatnya dan dia menjadi munfarid. Paham ya? Utawa di tahiyat awal ya apa-apa. Di tahiyat awal dia baru sadar kalau dia itu ragu. Aku misalnya tahu. Ini jenengan langsung sadar, maka langsung munfarid saja. Wong tidak ada niat anut dari awal kok. Langsung munfarid saja. Selip mau kan imami mani tua ya selip. Itu tapi nak jenengan kari-kari wis kadung jenengan mamang niku saat tahiyat awal. Terus jenengan sadare wis bareng wis ngadeg, artinya jenengan masih mengikuti imam. Lagi sadar aku mamang mau jeng lungguh berarti salate batal. Paham ya? Wallahu a'lam. Qala dawuh sapa Imam Haramain wa yajuzu lan menang apa ayat cama yen to anut sapa al-hurru wong merdeka bila abdi kelawan budak wal balighu lan wenang anut sapa wong balik bil murahiqi ing wong kang murahik niku bocah mendekati dewasa. Ya juzu wenang lil hurri tetep keduwe wong merdeka al balighi kang balik apa ya petadia. Yen to anut sapa hur ayak tate yen to anut sapa hur bil abdi kelawan bocah kelawan budak wasobilan ing bocah cilik. Jadi diperbolehkan orang merdeka menjadi makmum dengan imamnya yang saat itu menjadi budak, imamnya budak, makmumnya wong merdeka. Kena. Begitu pula makmumnya wong balik, imamnya bocah cilik. Kena. Utawa sing mendekati dewasa kena. Imame bocah cilik mendekati dewasa. Kadang-kadang kan ngoten. Ibune ape jamaah mbek sapa ning omah ya mbek anake sing isih cilik mau. Kena. Ya juzu amma jawazul iqtida anapun utawi diperbolehkannya mengikuti bila abdi utawa anut utawa menjadi makmum bil abdi kelawan kawula iku falima mongko krana ana hadis rawahu kang riwayatake ing Mas sapa Al Bukhari Imam Bukhari anna Aisyata rupane hadis anna Aisyata sak temene ibunda Aisyah radhiyallahu anha iku kana ana sapa ibunda Aisyah jane lho kanat tapi wong hadis ini iku ya ngimami ing Bunda Aisyah sapa Abdullah budake Bunda Aisyah
Iki ya kana iku kana ana apa kelakuan ngoten mau. Iku yaumah. Ngimami ing Bunda Aisyah sapa abduha. Kawulane Ibunda Aisyah. Dakwanun rupane budak kang asma Dakwan. Dasar diperbolehkannya orang merdeka menjadi makmum dan imamnya adalah budak. Dasarnya adalah satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari di mana Ibunda Aisyah itu pernah sholat diimami oleh budaknya yang bernama Dakwan. Ya benar cari. Al-Hur Al-Baligh ayaqtata bil abdi wasobi. Al-Hurru utawi wong merdeka iku aula tentune luwih utama minal abdi tinimbang budak. Li annal imamata krana sak temene imam iku mung sipun. Derajat pangkat jalilun kang agung fahiya mungko imamah bil ahrari kelawan pira-pira wong merdeka iku aula luwih utama. Demikian pula menjadikan imam orang merdeka tentu lebih utama daripada imam seorang budak. Karena imam itu sebuah pangkat derajat yang mulia, yang agung. Maka tentunya orang yang merdeka ini lebih mulia daripada daripada budak. Wa ma jawazul iqtida'i lan anapun utawi kawenangane anut bisabiyi kelawan bocah cilik iku fali anna Umar. Krana sak temene Umar bin Salamah radhiyallahu anhu iku kana ana sapa Umar iku ya ngimami sapa Umar kaumahu ing kaume Umar ala ahdi Rasulillah ing atase zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa hale utawi Umar bin Salamah iku ibnu Sittin ausab'in anak lanang umur 6 utawa 7 sini pira-pira taune. Rawahu riwayatake hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Adapun dalil yang dipakai bahwa menjadikan imam anak kecil itu boleh. Itu ada satu dalil kuat di mana dulu sahabat Amir bin Salamah radhiyallahu an pernah ngimami kaumnya, pernah menjadi imam kaumnya. Padahal saat itu masih zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah membiarkan. Saat itu Amr bin Salamah itu baru umur kira-kira 6 tahun atau 7 tahun. Tapi ngimami kaumnya karena mungkin bacaannya lebih fasih dan lain sebagainya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Naam, ay amma jawazul iqtida al-baligh. Adapun orang balik, anapun utawi wong balik iku aula, lebih utama minasobihi daripada anak kecil. Wa in kana walaupun ada sapa as-sabiyyu anak kecil iku afqahu, lebih pandai, lebih alim wa aqra'u dan lebih banyak hafalan Al-Qur'annya, lebih pandai bacaannya lil ijma'i krana mufaqate ulama ala sihhatil iqtida'i ing atase sae anut bihi kelawan balik. Nah tentu nggih menjadikan imam orang yang balik itu tentu lebih utama daripada anak kecil. Menjadikan imam anak kecil tentu lebih utama menjadikan yang sudah balik. Walaupun yang lebih kecil itu lebih pandai, lebih alim, lebih banyak hafalan Al-Qur'annya, lebih pandai bacaan Qur'annya, tetap diutamakan yang balik. Nah, tentang mengutamakan yang balik itu sahnya lebih sahnya mengikuti yang balik ini
dimufakati banyak ulama. Bikhilafis sobi kelawan bedani imam bocah cilik, berbeda dengan menjadikan imam anak kecil. Walaupun sah, tapi ijma ulamanya lebih banyak kepada menjadikan imam yang balik. Wali annal baligha lan krana sak temene wong sing wis balik iku salatuhu utawi salate balik iku wajibatun wajib alaihi ngatasi balik. Bahwa mengko utawi balik iku akhras luwih temenanan luwih kuat bil muhafadzati kelawan oleh ngreksa ala hududiha ing ngatasi pira-pira aturan-aturane salat. Kenapa lebih diutamakan orang yang balik? Karena wong sing balik itu wong sing wis wajib salat. Lah nek durung balik kan durung wajib salat. Lah nek sing wis balik kan wis wajib salat. Ketika dia sudah diwajibkan menjalankan salat, tentu dia lebih hati-hati. Lebih kuat dalam menjaga aturan-aturan salat itu sendiri. Bagaimana salat ini menjadi sah? Fikihnya dia tentu lebih paham seperti itu. Dia lebih kuat dalam menjaga fardu, rukun maupun sunnah-sunnahnya sholat atau urutan aturan-aturannya sholat. Wa kalamur Rafi'i lan utawi dawi Imam Rafi'i iku yash'ur iku yushiru aweh isyar aweh weruh apa kalam bi'adami karohati imamati sobi kelawan ora anane kamakruhane dadi imame bocah cilik. Kalau Imam Rafi'i berpendapat dengan memberikan isyarah bahwa bocah cilik ngimami itu ora ana makruhe sama sekali. Ora ana makruhe sama sekali. Hatta pada zaman Rasulullah saja Amr bin Salamah ini ngimami wong tua-tua. Padahal beliau waktu itu umur sekitar 6-7 tahun. Maka tidak ada kemakruhannya sama sekali. Ini pendapat Imam Rafi'i. Lakin fil Buwaiti akan tetapi di dalam kitabnya Imam Al-Buwaiti At-Tasriku utawi ada penjelasan bil karohati kelawan kemakruhani as-sobi. Kalau di dalam kitabnya Imam Al-Buwaiti di sana dijelaskan bahwa sah memang anak kecil menjadi imam, tapi tentu tidak lepas dari sifat makruh, ada kemakruhan. Wa hadza utawi iki sae utawa bolehnya anak kecil dijadikan imam kulluhu ya sakabehane hadza fisobi ing dalem bocah cilik iku mumayyizu bocah cilik kang wis mumayyiz. Dadi mau kan diolehi bocah cilik iku dadi imam. Iku tentune anak kecil yang sudah mumayyiz, yang sudah pintar. Mak wis iso dhewe, wawi wis iso dhewe lan sapanunane. Walaupun dia belum balik. Amma ghairul mumayyiz, adapun sakliyane anak sing mumayyiz, artinya adapun anak yang belum mumayyiz, iku fasolatu mongko utahe salate ghairul mumayyiz iku batilatun buatan lifaqdani niati krana kasepene niat. Lah kalau yang jadi imam ternyata anak kecil tapi belum mumayyiz, belum pinter, cewek ejeh nyewa imangan cek dulan, ya, iki ora ento, iki batal tentune. Mergo mesti sepi saka niat, wayahe sujud malah ratangi-tangi lho jebul dolanan. Oh, dosa-dosa kok ndekne malah cah cilik kan bahaya. Wairil maghdubi alaihim waladdallin
Wah, malah bahaya cah cilik iki. Baru mayis kok. Wala qala dawuh sapa Imam Haramain. Wala yaktam. Lan ora kena dadekake imam utawa ora kena anut sapa rajulun wong lanang bi imraatin kelawan wong wadon. Wala qariun lan ora kena anut sapa wong kang pinter maca bi ummiyin anut kelawan wong ummi, wong bangsa ummi. Wong bangsa ummi wong ra iso maca, ra iso tulis. Kanjeng Nabi nggih ummi. Nah niku nek Gus Bak manani ummi niku bangsa keibuan. Mboten kok ora maca ora nulis, bangsa keibuan wis ngoten apik sami mawon. Lah ning nek wong niki umi ning kene ora Kanjeng Nabi ya dedel ngoten mawon keibuan apa. Dadi seorang laki-laki tidak boleh dadekno imam ning wong wedok. Dadi imame wedok makmume lanang ora oleh. Wong sing pinter maca Quran ora oleh anut makmum marang imam sing umi, ora iso maca Quran. Ngoten ya. Artine upamane iso niku wis sak karu-karuan ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Ngoten kok sampeyan iso maca, ngerti salahe kabeh. Ya ora kentok. La yasihu rasa apa iqtidau rajuli. Oleh anute wong lanang bil mar'ati kelawan wong wadon biqaulihi. Krana dawuh Allah taala. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Ar-rijalu utawi pira-pira wong lanang iku qawwamuna, pira-pira wong kang jumenengi nguasai 'alan nisa'i ngalahake ngatasi pira-pira wong wadon. Dasar yang dipakai bahwa seorang laki-laki tidak boleh menjadikan wanita sebagai imam itu karena Allah berfirman, laki-laki itu tidak boleh seorang laki-laki itu menguasai perempuan. Jadi bagaimanapun laki-laki harus menjadi nahkodanya perempuan. Tidak boleh perempuan yang menjadi nahkodanya laki-laki. Wali qaulihi lan krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhiruhunna, mundurna sira kabeh ing nisa utawa ngakhirna tempat lalah di belakang. Min haitsu akhara, saking sekerine wis ngakhirake hunna ing nisa sapa Allah Gusti Allah taala. Dasar lagi bahwa perempuan tidak boleh menjadi imam laki-laki. Rasulullah bersabda, tempatkanlah wanita itu di belakang sebagaimana Allah telah menempatkan wanita itu di belakang. Maka laki-laki dimanapun tempatnya harus menjadi garda depan, orang yang diikuti, termasuk dalam berumah tangga. Sampeyan ya ora oleh masuk anggota istri, ora oleh. Ikatan suami takut istri, ora oleh. Wali qaulihi lan krana dawuh Gusti Allah taala, wali qauli lan krana pangandikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala eling la ta'ummanna, ora kena temen-temen ora kena ngimami sapa imraatun wong wadon rajulan ing wong lanang. Rawahu riwayatake hadis sapa Ibnu Majah, Imam Ibnu Majah, illa anna fi rijali, angin sak temene iku tetep ing dalem pira-pira perawi-prawine hadis man ono wong tukalam kang den bicaraake, kang den gerak, kang den rasani apa pinter.
Ada satu hadis riwayat Rasulullah seperti ini. Ingatlah kalian, jangan sekali-kali kau jadikan imam seorang perempuan. Jangan sekali-kali perempuan itu mengimami laki-laki. Jangan sekali-kali perempuan itu menahkodai laki-laki. Jangan sekali-kali perempuan itu ngatur laki-laki. Ngoten niku ora oleh. Nek sampeyan wong lanang ngalor. Sing ngono wong wedok. Itu apa mlebu omah intip sing wedok-wedoke wis ngenteni ape wae. Ya ora apa-apa, ngono iku ora apa-apa sepanjang sampean ora niat takluk karo wong wedok. Tengah wong wedok ya dosa sampean. Wong wedok niku piye kudu ngalah. Wong wedok niku esuk-esuk jepaprut. Ndak ana meseme blas. Wong wedok jepaprut ngoten niku pun termasuk minan nusus. Bagian daripada purik. Dadi wong lanang niku kok merwi ana wong wedok esuk-esuk wis jepaprut. Wong lanang niku ora dosa upamane dina iku ora ngeki nafkah. Oh, ngoten. Lane wong wedok jepaprut nek wis tampa nafkah. Durung tampa nafkah aja jepaprut. Wong lanang ngerti jepaprut rasa kei blonjo. Lah wong lanang jajan warung. Ora ento wong wedok wong nusus niku wong purik niku kan ora berhak mendapatkan nafkah. Ya wong lanang Indonesia apian. Nah, wong Jepang wong wedok jepaprut malah rumangsane kurang belanjane. Wong Arab jepaprut wong wedok ora dikek. Wong Indonesia apian. Ketoke jepaprut tambahin neh. Awan jepaprut tambahin neh. Niki wong Indonesia. Hanya saja hadis ini itu perawinya salah satu perawinya. Ini hadis diriwayatkan Imam Ibnu Majah, tapi di antara banyak perawi itu ada satu yang dibilang cacat. Waktu jalan dan gawe hujah apa ba'dhum sapa ba'dhum waktu jalan gawe hujah sapa ba'dhum setengah ulama biqaulihi kelawan pangandikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yufliha. Ora bakal nemu bejo sapa kaumun kaum. Walau kang ningake utawa kang masrahake sapa kaum amarahum ing urusane kaum imraatan ing wong wadon. Wah, loro iki. Hadis niki rawahu Al-Bukhari diriwayatkan oleh Imam Bukhari wan Nasa'i wa Tirmidzi wal Imam Ahmad bin Hanbal an Abi Bakrah. Niki sahih. Nah, iki tak jelas iki hati-hati niki. Kanjeng Nabi ngendikan ngeten hadisnya sahih. Seorang kaum tidak akan beruntung. Kaum itu tidak akan beruntung, tidak akan menemukan kebahagiaan ketika kaum itu menyerahkan urusannya kepada perempuan. Oh, iki nek ape nyoblos wong wedok ya piye? Petinggi wedok. Sampeyan kan nyerahno urusane ning gone wong wedok, presiden wedok. Tapi saiki niku muib pinter nemokno hukum liya. Ku lak wong wedok ndek biyen menapa? Menawa ada lagi urusan apa kan gitu. Wong sakniki niku ya wong wedok luwih pinter timbang wong lanang. Tidak bisa sekarang itu artinya wong wedok ndek biyen niku mbah piye wong wedok zaman semono iki. Mergo ana ngene bareng. Wong lanang niku akale songo. Ngoten. Sahwate nggih songo. Isine rasa malunya hanya satu. Wong wedok akale siji.
napa niku ning syahwate songo. Ngoten. Syahwate sing songo. Malunya juga songo. Mulane ketok cerdas dene. Ngono isan-isin iso nahan-nahan wong lanang kan mboten. Akale songo aja. Syahwate siji tok. Syahwate siji tok. Ning isine ya siji. Mulane bras ngoten niku. Mulane kula niku ngrungokno ngajine Bu Nyai sapa lah niku sing pengarang termasuk putrine pengarang Qiraati tak nopo Bu Nyai sinten niku ngoten. Wong wedok niku lebih suka kanggone wong omah-omah. Wong wedok niku lebih suka disentuh-sentuh dulu. Cekel bumbunane diambu. Ngoten lebih suka. Dibelai rambute. Ngoten lebih suka. Wong lanang moh cekel sirahe ngamuk. Jaluke niku jarine Bu Nyai niku kepengin langsung sirah ngisor, blas wong lanang. Mergo ancen rasa malunya mesti jidak itu. Malune siji tok. Nah, seperti itu. Makane wong lanang niku ngoten. Isine mung siji ning akale songo. Ning isine mesti akale songo ora patek disendit ketok dedel. Wong wedok niku akale siji ning rasa isine songo. Mungkin ketok pinter. Tapi kaya nyatane ngoten lho, nyatane wong saiki sampean dibanding Sri Mulyani ya pedhot. Kok mikir duit, wong duwite ra piye mikir. Sri Mulyani kan iso ngatur duit wong duwe duit. Dijawab ngono rampung. Aku mbok ngatur duit wong ora tau duwe duit. Hari ini ngeten iki kan wong lanang ketok gagah. Ora nemu bejo pokoke wong lanang kok nyerahno urusane ning wong wedok itu ora bakal ketemu bejo. Tapi nyatane ya akeh wong wedok sing luwih pinter, luwih untuk duit. Nah, dalam hal urusan mong wong wedok niku wau karena napa nafsune sing songo nggih. Krana nafsu songo, nafsu isine nggih songo ya sok cek sembrono ngoten ya. Sampeyan delok pakaian model pakaian ini udah akeh wong wedok timbang wong lanang. Wong lanang model pakaian takwa iki saya zaman entek rok sampai saiki ya cek takwa terus. Sampeyan delok udunge wong wedok ta. Udung segi 4, udung Krisdayanti, apa meneh udung bulet niku sing murad ngarit niku udung tsunami murad macam-macam. Ben minggu niku tukul udung ngoten. Ambek udung ning omah niku pirung resik-resik longan ya nemu udung. Ya udung pirang-pirang. Nafsune akeh. Kenapa kok ngoten? Wali annal mar'ata lan krana sak temene wong wadon iku auratun aurat. Wa fi imamatiha lan iku tetep ing dalem ndadekake imame wong wadon birrijali kelawan pira-pira wong lanang fitnatun utawi fitnah. Karena perempuan itu kan aurat. Lah ketika perempuan dijadikan imame wong lanang-lanang, wah sing imami sapa? Zulaikha mangkat kabeh. Ayo are suarane nek. Sing imami sapa? Siti ya. Dekulku kudu linu. Tak mangkatlah. Siti umure wis 24, suarane tak gayah sisan wis. Nah, seperti itu tidak bagus, tidak bisa. Jadi ketika wanita itu aurat ketika dijadikan imam oleh laki-laki maka itu sebuah fitnah. Wa amma qatada'ul qari wa huwa huna satu jam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Suratul ladzina. Ngaji
napa Minhajul Abidin insyaallah Jumat malam Sabtu. Dadi wonten kala wingi napa malam Senin, malam Selasa istirahat, malam Rabu awas, malam Kamis, malam Jumat istirahat, malam Sabtu awas, malam Ahad istirahat, malam Senin awas. Malam Senin kangge Al-Manjahib Ibu. Al-Manjahib Ibu malam Senin nggih benjang berarti tasawuf. Ngoten. Malam Sabtu insyaallah mangke Minhajul Abidin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.